ketana ger ketana ger ketana ger yes Cak Kentut anake Sinder ger ketana ger ketana ger ketana ger Cak Aris numpak helikopter ketana ger Cak Kuntet turu ngiler ketana yes Cak Kentut numpak motor miber ketana ger ketana ger Cak Aris bojone soster ketana ger ambune banger apa wong padha erke kok bingung kok dokter suster sekutan iya aku ngiler banger banger kon kesuwen niku apa sing marai ono maneh iki lapo kok tukaran iso benger ngano embong karo bojone kok tukaran aku gak bedem ngomong apa iki Disabar-sabari tambah suwi kok tambah nglunjak. Nglunjak sapa? Sing jare aku mbok kon priksa nang dokter, aku ya wis manut priksa. Heh? Tak bapak dokter kok lolokno iku lho. Heh. Kata lolokno ya apa? Lah bojone jek urip, aku tanggung jawab. Dadak awakmu kon melok kabeh iki lho. Ganteng ndi kabeh karo aku? Ngene iki lho. Namanya KB itu dudu wong. KB itu adalah suatu kegiatan program pemerintah. KB keluarga berencana. Celuk-celuk. Oh, wong kok dibencanano. Ayo bongkok. Ngeyel, Cak. Keluarga berencana. Ngeyel, aku iku karo Pak Dokter. Cek istilahnya wis usia sakmene, kok kate ndek anak iku wis gak mungkin. Kok kon melok kabeh ngamuk-ngamuk, dokter iku lho dilokno. Ngamuk aku. Dokter ndlodok. Ndlodoke piye? Ndlodoke. Bojoku digawa nang kamar bleng. Pate diapakno? Ya Allah, diperiksa. Diperiksa, Ji. Diperiksa. Oh, gak oleh. Bojoku kate geloki. Lho, kok diperiksa? Lah periksa aku jawane apa sih? Tak geloki sih. Dan geloki rahasiane kan ero. Maksudnya diperiksa kesehatannya. Oh, kesehatane. Terus digawani apa? Bareng ngono ku teko kamar nggo tas. Bojomu? Heeh. Teko omah? Kudu omah tak gelok pelek. Lho digawani sarung cilik ngono. Sarung apa? Alah sampeyan sarunge sampeyan. Iku kanggo awakmu. Apa aku jenenge? Kondom. Oh, iku jeng kondom. Pelembungan mini, pelembungan. Lah, iku digelen ndi? Cekek jempolan. Cekek jempolan. Blok. Saiki aku gak oleh melok kabeh. Dikai sarung, gak kok gawe. Heh?
bacot. Gregete tak jika tak gawe lho jempolan. Jempolan ndi? Sikil. Dudu iku blok goblok. Apa? Jempolan dhuwur. Jempolan. Iki lho, Ci, taji iki lho, Ci. Aku gantui. Bapakne Saipul iki lho. Jempolan iki lho. Jalan kok kene. Iya. Alah wis. Terus Wis tak gawe ucul. kerine jero. Kacau. Kok sampe ucul. Ora. Wis, Cak, ya. Dikai plembungan iku digawe jempolane ya. Iya. Wis gak pokro bojoku, wis ganti aku melok ngepil ae, ngepil kabeh. Wah, cuwin iki lho pilih tak rogoh, tak gegem lho. Iya. Mari ngono gregeten aku. Terus Ono gawe pitik babon tak pakakno blek. mbok pakane pitik babon. Tak pakakno pitik babon. Terus Mari ngono 6 wulan santeni kate lagi jamu. Kok gak ngendok-endok aku ngono. wah, iku ngono pil kabeh. Anti hamil kok mbok pakakno pitik, malah pitike gak gelem ngendok. Gak layak suwi ngendoke. Mari ngono je separo. Tak bawa nang gedang pelek. Besar gedang. Lah gedange 6 tahun gak manak. Anjene taji gendeng kono iku. Iki lho, geger iki lho perkara apa? Aku lho, Cak, ya wis pegel rumah tangga karo Taji iki lho. Lho, lha piye? Kok kenyataane sih aku rumah tangga ambek awakmu pirang tahun, Ji? Pirang tahun? Pirang tahun? Hitungan pirang tahun? Saya tak takon penonton. Pirang tahun? Sopo sing metu? Pitung tahun. Oh, 7 tahun. 7 tahun gak ya luwes sih. Oh. Mbok 7 tahun, Mbok. Mbok 10 tahun ngono. Ya kurang luwih 10 tahun. 15 tahun, Cak. Ya. Kok 10 tahun? 15 tahun rumah tangga ambek Taji. Oh. Iki aku gak iso duwe anak. Ah, temenan. Gak duwe anak sampai bundas aku. Terus kok iso gak duwe anak sebabe apa? Ya Sebabe. Taji iki bae majer. Oh, ya awakmu sing mandul. Lho, aku iki. Kacau. 15 tahun gak duwe anak. Loh, Paling gak gitu ori. Gak. Iki kesehatane ya apa kesehatane? wis Cak, wis tak cekno nang dokter, wis jamu, wis barang kalir, wis. Mbok tukono jamu apa? Loh, aku tuku jamu nggone pasar iki lho, Balung Panggang. Balung Panggang. Pasar Balung Panggang. Iya. Kan sampean kandhani wingi Iya. Anu Mbak tukokno jamu nggone pertelon Balung Panggang. Iya. Sinsek, jamu sinsek. Jamu Cina. Jamu Cina. Iya. Ya. Anu kok mau beli jamu kanggo bojoku. Jamu apa? Liceng Sui. Lho. Asu lu. Goblok kon niku. Taunane jamu liteng suwi. Enak liteng dilu. Iku lho, Cak. Liteng swi. Liceng Sui. Cangkeme kuntet sing ngomong. Jamu sing suwi, kaya sabun sing suwi, dudu liceng suwi. Iki lak tunggale beli kita iki lho. Singkate jamu betah. Sik, Aris iku winginane ya ngomongi. Ya apa? Yuk, bojo peno tukokno jamu nang gone pasaran dekan. Jamu apa? Mano sik. Sik kentulinu. Lho, aku iku wis budal. Ayo benderok. Kentu toh linu. Pegelinu. Oh, pegelinu kentulinu. Pegelinu. Lho, gak kentulinu ta? Ngomong kok yang benar dong. Kedengakan orang sini, kacau. Durungan hasilnya belas. Gorong, Cak. Pasar Ploso iringane jembatan. Iringane jembatan. Iku ana jamu kentuki. Jamu kentuki, kentuki badakmu. Iku ngono badokan. Lho apa? Kentaki. Kok kentak kita kentuki. Kene. Terus saiki karepmu piye karo Taji? Sik, lah lek Taji iki wis gak iso gawekno aku anak, ya. Sopo ae nduk kene sing iso saya nang aku iso gawekno aku anak, aku gelem. Tak patene bongkok kon. Kon berarti ape saya wong kene kon? Ya wong kene sapa-sapa sing gelem gawekno aku anak. Ayo. Ayo, Ayo sapa sing gelem? ayo ngadeko sing gelem ngadeko.
Ngadeg kok tak uyuhi cocotmu kon. Kok saya emosi ku lho. Aku iki kepengin duwe anak kaya wong-wong wedok-wedok liyane nang pasar. Gak duwe anak ya babah. Sing penting donyane akeh. Lha nek donyamu akeh, donyamu akeh. Marung gak duwe anak, kok tinggal mati terus piye donyamu sapa sing ngramut? Alah cek dilelesi wong-wong kok. Ibarat iki upama setrum ngono piye setrume? Iki ibarate setrum. Wes gak metu setrume ngono kok busi. Ibarate busi. Ibarate busi iku wes gak metu setrume. Ibarate HP wes gak metu sinyale. Wes jak lemot. Ngene tadi ku lemot. Wes lemot, mot keple. Ngene lho carane, gampang. Ibarate busi cek metu setrume. Busine copoten. Ya, mari ngono, lak ana nyantike ngene. Nyantike. Gosokan ambek kertas gosok. Oh, sing nyantik ngono kuwi digosok karo kertas gosok sik. Mari ngono cepno maneh, aktifno. Selentiken lak piyor. Duh, iku gak winginane tak praktekno ya, Cak ya. Iya, ndase kaku kok. Tak melontos ya. Selenti ngono, melontos. Mbok apano kok iso mlontos? Jarene sapa iku winginane sama nak tau ngomong sih. Yuk ibarate busi kungkuk putih renser. Iki dheke keturu. Tak cekel, cek. Wes babah dheke kayal-kayal ya wis. Tak cekel cek. Tak golekno amplas sing ukuran apa iku sing kasar. Gede yo. Apa yo? Tak sriki. Orat. Metu setrume. Mosok. Iki tambah. Kok osok-osok? Iya. Ora sida tangi. Terus. Sida melontos. Bablas kabeh. Lah jarene kok nggawa amplas kok. Apa capek iki lu? Omonge ketune. Iki ibarate busi ibarate. Tapi yang jelas kesehatannya harus diperiksakan ke dokter. Tukokno jamu, tukokno obat. Wis saiki terus karepmu ya apa? Lho aku iku kan yo takjak adopsi anak-anak nang gone panti asuhan ta ya apa ngono lho, Cak. Lho, iki gak setuju. Lah timbangane nang panti asuhan, yo nang gone kanca dhewe apa? Sapa? Okta itu lho. Lho, ijo Cak, kali aku. Ijo, aku tau pesen Okta yo. Tau pesen Okta iku, Okta iku anake iku nruwecel, Cak. Le, Ji, Okta iku kakean anak. Okta iku setahun iku manak 4, kadang manak 8. Sak brolan. Iya. Kok niku manak ta netes. Gak aku eling duwe kanca. Iya. Jenenge kentut. Tak tunjuk tak lho. Ayo terus to. Brol 3. Tak juwotos. Tahun mana brol 36. Tahun mana brol 39. Merun dijak tanggapan. Oh lho bathik plangkru. Ji, wis karo bojomu nang ngene Okta. Ngono ta, Cak? Iya. Ayo, Cak. Aku iku wis kadung pesen. Nang mami. Pesen mi sama nek mari ki nglairno anakmu tak adopsine. Oh ngono ah? Iya. Anake apik ya? Sik. Sadurunge mrono, Heeh. mampir supermarket persiapane bayi. Oh iya, Cak. Oh pempes. Ya wis. Leh, taji ambek sing wedok iso kaya kangkung kelanyu ngono. Lah iya. Iki engko wurung tan wurunga. Kon iki lho gawe durut. Geger karo Okta. Lah terus ngene iki apa? Ayo delok rono. Ayo.
kene anake asu. Tata. Kok kene kok iki lapo nangis iki lho? Kok tak idoni kok. Tata. Samene gedene kok njaluk gendong Sena. Mak iki pegel. Dudu pegel perkara gendong kon. Gendong kon wis ngadeg iki apa? Kena turu. Pengar-pengur cocote. Yang ngene iki lho. Anak oleh ramban. Keton aku pengen kendaan do sama leak dadine ngene iki. Warung biyen tak kintirno kon niku. Wong ambek wong gerang kok cece iku lho. Anakku nangis. Aduh, jalan mie. Kira mie enggak? Kain matamu ah. Kain. Aduh, kok njaluk mie iki lho. Iya. Kene lho. Kene. Iya. Ayo bengok maneh tak jejeli cangkemmu kon. Mie ta nak. Wis tak gekno mie dot ngene lho. Enak iki. Lho, delok ta? Mak gendeng. Wis remah iki mie gak metu ae enak ngombe dot kon. Iya. Iya. Kene. Mopo niku. Lho, kakean mie ngompol. Kene, pempese diganti. Ono bayi kok samene gedene. Enteng, Ru. Weh, pempese tak ganti. Enggak, Pak. Pak matamu ngono. Iso ono Pak. Mama. Iya, Nana. Cek gak berengen, Nak. Cek gak berengen. Iya. Pempese diganti. Kene tunggu kene, Nak. Lah, cek gak berengen kok. Pak gendeng. Kon iki yo. Gara-gara metu raimu. Oleh aku medak gak payu. Aku metu lewat endi? Lho. Kan biyen iku nak laire sesar. Dilairno mak iki lho. Sampe ngelno. Iya. Sampe njebelalai. Belalai matamu pun. Tunggu kene. Kon kok jek cangkem. Jek iki aku nglairno rupa bayi kaya katembak ngene iki. Ya Papa. Bayi gak jelas. Karo anakku ngingu asu. Aku menang tak kudang. Lare iki rek tak kudang malah wedi.
Papae gak mulih, Mas. Papa nek atas. Kosok papa. Ngerti yang ngono kon biyen meteng raimu tak gugurno nak, seru bapakmu gak mulih. Nek oi. Kene. No. Kene. No. Ya ya ya. Bu. Ya. Ayo nak tak keloni kene, mak tandang gawe lho. Tak keloni kene. Ya. Oke keloni mak. Aduh. Kok dibangun turu kok umek kae. Kok njaluk lagu apa turu iki? Ngadeg deh. Ngadeg matamu. Ayo kene. Turu. Nina bobo. Bobo Nina. Nyekel duit. Piro iki? 10.000. Ngomong. Saiki arek cilik sangune dudu 10.000. Piro? 50, ngomong. 50. Kume gak ono ido ono du. Ajane. Wis kene. Mbas men. Lapa mbas semen iku? Mbas men. Permen ta? Ya. Daripada kon ngemut permen iki duit tak pek, ngomuten. Ya apa rasane? Muka. Deh. Asem kecut. Ya, Mbak susu ya. susu apa? Susu sapi. Bae susune purel. Ah. Kena bubuna. Kena bubuna. Kok turu kok mekangkang iki lho. Kamu. Monggo. Ya Allah, wis tak anteni. Loh, Cak Haji. Apa, Cak? Abot. Walah, tetapanane, Cak. Abot. Abot apane sih? Ngene kok abot. Abot ae ta. Isi aku aloro nek gedang telu wae abot. Anakku terbangun. Menang mana? Entek. Ayo kana. Loh, kok cek kurang ajar. Makmu iki kenapa njaluk mie nang kene iku? Hah? Ya cek apa kon? Apa? Apa nak? Apa nak? Kene nak. Ayo. Arek iki lek sampe mati, aku gak sido adopsi anak. Aku luwih becik gak duwe bojo awakmu, ngerti ya? Tak bojo. Tak bojo.
Iki rong ngelairno arek iki gak angel, totoan nyawa iki. Alah, metu ndi? Oh. Apa? Krungu. Peno iku sing sadar. Aku iki serundingan ambek bojo Peno kepengin ngadopsi anak. Anane bojomu gak sampe duwe anak iku aku ngerti, aku tahu-tahuan dokter mbekmu cilik. Endi anakmu? Iki. Iku. Iya. Iku anakmu? Iya. Bae blek elek ngrewok. Baba. Cak. Ojo cak. Setalah sih. Maneni. Ayo. Le, wedi mbokne. Ayo. Ora wedi. Tak tonyo cangkemmu kon. Sumbarono. Oleh, tak temen. Sik dilem dase rek. Hei, Cita-Ci. Lho, Cita-Ci. Ojo wani ambek arek cilik. Ojo ana arek cilik. Kok kira aku iki sapa? Mereka aku sapa? Sapa lho kok? Sapa? Gak iso sumbar kon nang bojomu coba iso kon. Iya. Iso. Apa? iki ngono lah bayi gerang. Senengane lah mangan gedang. Ndak. Nek turu seneng madingkrang bareng pada esuk dadak budal nebang. Hei. Depan dasmu. Ojo kasar-kasar cak mangkan ambek pangeran kon gak dikai anak ya perkara kon kasar. Meneng turu kok. Anakku, kamu diapakan, Nak? Dijongkrano. Itu nono iku. Wes, yuk, warung. Kau usah ngadopsi anakku. Yo aja ngono Tami. Duit balik lo. Duit apa? Wes warung aja ngedek. DP ne. Yo ngene iki lho. Anakku kakek ndelok bokep yo ngene iki. Kaya kelakuane iki. Iya. Kau nolinge Sherlock NJE. Wes, Cak, wes gak kira tak kira. sampean aku sampe gak iso duwe anak yo. Awas sampean yo, temen. Alah, meneh suwengi ya dadi. Masa ayo pegatan. Dadi apa wong kon kencing manis gak iso ngadeg, Cuk, mbone Cuk. Lho aku iso ngadeg lho ngadeg. Iku nih. Iku. Oh biasa. Nek peco ya bergerak. Apane? Wes Mi, gak usah gatekno bojoku Mi. Iki jarang lho arek langka kaya ngene iki. Walah arek ngono kok langka. Lho, iya tak. Wes Cak. Daripada Peno gak iso ngelairno biaya dokter piro? Perawatan 500 juta murah iki. Wah, Nah, ya. tak juta diaturane ngono. Bapak. Arek iki cerdas anyane yo. Bapake wong Dubai dadi pinter nirokno sembarang kae. Iya. Iki setekane wong ndi? Dubai. Dubai. Setekane wong Dubai dudu. Setekane wong Dubai. Iku setekan kuburan. Hah. Wes, meneng nak, lu kok kene, bubuke. Saiki genahe Piye Mi? sida kok adopsi apa gak? Iya, Mi. Nek iki akeh sing njoko arek iki. Iki lucu-lucune arek delok Lho, kaya iso. bundel. Arek iku wis pinter Mi. Pinter iso ngomong. Dikudang titi awe nurut. Iya Mi. Makane iku Mi wis tak adopsine. Ya. Lho, kok Ya wis. Diadopsi mama baru ya, Nak. Karo nek iki palsu
palsu iki asli kok nyut-nyut. Aja ya ayo. Ini. Wis, ramuten anakku. Engko kurangane sampean transfer. Tak kekno ngombe. Lho gak kok pamiti anakmu? Iya, lho kok kene setak. Kene lek. Lek. Iya. Thomas. Jenenge Thomas. Betoto, Mas. Thomas. Emak iki aku lagi koni-kona. Alah, kok lu drukan kok dadak males. Aku iki wis kakuat iki koni-kona. Koni kita elekno ibumu angkat. Ojo nakal-nakal. Monggo saiki koni iki. Cek balik koyo. Ojo diunek kae kakak. Aku tak pamit anakku ya. Pasio kon cara semata layak. Aku iki tetep banget kok. Ukurane aku iso mlayu maneh yo. Yo iki anak sing terakhir. Wis rambut sing api-api yo yo. Ayo yo. Wis, Cak. Ning lati ana ngrambut bayi. Pokoke sekolahno pinterno kuliahno. Lah wis pinter kok mateni bapakne. Oh, tak tolong apa kon? Lho. Wis yo Le. Iya. Melok ibumu angkat yo. Iya. Ya wis ditinggal mak. Rambut sing bener ya yo ya. Anakku iki seneng dikudang. Kudange kudu aja kaya arek cilik nang ning. Aja. Kudange anak loro. Lili genyit. Alah, bayine kentat kentut. Cak. Apa? Dik, iki aku dhewe ndek anak, Cak. Kudu latihan. Latihan. Unduh anak ler latihan kok recek dikeplek-keplek ngono ya wis. Sik ta, Cak? Lho. Saya kira gak latihan, Cak. Kan gak iso. Latihan lho. Aku yang biasa. Jualan cek tak pateni ngono ae. Tak mangan. Tak kudange ya, Cak ya. Tak kudange ya. Wah, udang bandak. Tak kudange ya. Anakku. Thomas. Yo ngene lho, Cak. Tak kudange ya. Oh, yummy. Belalang kuku-kuku. Siang makan nasi. Kalau malam minum susu. Mongkane gurung ngambung blas kok kon pindho. Apa? Arek mungkin gemes, Cak. Rombokne sing asli ngono, roh aku ngene, ngono lho, Cak. Mbokne apa? Ya iku bayi cerongan. Kok arek bayi sakne gedene iki lho. Loh, iki kan bayi tabung. Iki bayi tabung. Iya. Oh, tiba bayi LBG iki. Iya, aku bayi LPG. Potok kamu. Kene anakku. Kene anakku. Tak kudange ya, Cak. Tak kudange ya, Cak. Lah kok udang bagak? Tak kudange maneh. Ya. Oh, ami. Belalang kuku-kuku. Siang makan nasi. Malam minum susu.
udange. Tak udange. Udangan dhewe, udangan dhewe. Apa apa? Apa ya? Sing genah ta, Cak. Mudang arek iku sing genah. Belajar sing apik, sing halus. Mbakmu. Apa? Ya sik nah. Masalah tandan iki. Nah, payo do sitok iki. Ojo ketus-ketus ah. Iya. Po ami adi lalang kubu-kubu. Cici akene, Mbak. Cici akene, Mbak. Oh, jembek aku kacau.